Tapi rukun tiang sekalian, kalau badhe tangket kayan panjenengan sedoyo, Pak Gatit rukun tiang sekalian tuh mantu putra warujuk menika kenging dipun wastani mantu napa Pak Bu nggih? Ubah. Dados Pak Gatit rukun tiang sekalian dintenipun Jemah Paing ulanipun 23 ulan Sapar sampun nglampahi mangkru putra ingkang rujuk kenging dipun wastani mantu bubak. Pramila Bapak Gatit rukun tiang sekalian nalika semanten dipun tilari pusaka waksiat sing nalika semanten tasih kenging dipun singitaken wonten gedhong Iman Syafi'i. Lah meniki nenek moyange napa namung dereng saged mundhut utawi mriksani utawi mbikak wujude lumbung loro dina ya kene dipun wastani kendhil boko kencana sing setunggil kendhil bagya mulya yen dereng nglampahi mantu bubak. Salah menika Bapak Gatit rukun tiyang sekalian sampun nglampahi mantu bubak kenging buka isine lumbung loro dina nggih kendhil kencana mewah kendhil bagai mulya. Monggo Bapak Gatit rukun tiyang sekalian kala aturi buka isine lumbung loro dina. Monggo panjenengan buka panjenengan walik wonten mawon. Monggo. Ini Pak Kadin Kasedat. Buka. Pun kali sama kumpangaken wonten mawon Pak Gatit kali Ibu. Lah menika isine napa Pak Bu nggih? Menika namung syahadat niat penetep menapa agama mewah sandang kulawan pangan ingkang kathah. Nggih menika kagem Bapak Gatit rukun tiyang sekalian mewah kadang besanipun sekalian. Lah menika kenging dipun wastani gabah kawak, kacang kawak, dili kawak, brambang kawak, sedaya sura kawak. Uga Pak Gatit rukun tiyang sekalian menika kalebet tiyang kawak. Uga kadang desanipun uga kalebet tiyang kawak. Mantenipun sekalian sing sampun dipun panggihaken dinten Jemah Paing wulan Sapar tanggal kaping 23 September menika kalebet manten kawak. Pramila sedaya menika sami kawak. Lan wonten malih paseksen wujude pasangan kendi perkara isine Banyu Suci Perwitasari nggih tirta manik Kamanggalu. Menika kangge unjukanipun Pak Gatit rukun tiyang sekalian mewah kadang besanipun rukun tiyang sekalian uga manten sekalian. Lan wonten malih pasangan paseksen nggih menika wadah bokor kencana isinipun pisang ayu sekar wangi. Menika kangge dedaharanipun Pak Gatit rukun tiyang sekalian uga kadang besanipun rukun tiyang sekalian uga mantenipun sekalian. Semonggo kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim Pak Gatit kula aturi mundhut pisangipun mewah kadang besanipun uga mantenipun sekalian. Monggo Pak Gatit rumiyin mungkin kasih ibuke Pak Gatit mungkin kadang besan. Monggo Bapak kadang besan. Monggo sak mangkene kalian monggo dipun dhahar sareng-sareng kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Monggo Pak Gatit unjuk toyane penting sing manggen wonten ngajeng panjenengan. Monggo Pak Gatit rumiyin mangke lajeng ibunipun. Monggo ibunipun.
Pun monggo buju ke kajenge. Pun monggo kadang besanipun. Terus kula izin ya. Lah nggih, utang kula ben izin nggih. Nggih. Pun diwareki kene monggo bujuke. Monggo teman-teman sekalian, kita kampung rumiyin. Anu fokus iki jenenge. Monggo salamane. Monggo Pak Kadek salaman kalian kadang besanipun monggo. Pun ngadeg mawon mboten napa-napa mawon. Dados menika sing badhe tangket wonten besanipun menika Pak Gadek wakil kula napa tangket besan nyambak dados wakil kula nggih menika kados pundisan raosipun banyune pun ngopo mawon niki kadang besanipun mangsuli angsalipun mangsuli nggih menika adem banyune panas gawene san panjenengan sadeka bagya mulya sak bibaripun keluar anggenipun mbubakaken ingkang putra monggo sampun cekap monggo kumpatuwaripun dipun asta dipun buka kalih kadang besan monggo niku buat kalian akan bisa nipun biasanya digayan biar. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, alhamdulillah menika dados sampun luar Pak Gadek rukun tiyang sekalian anggenipun nglampahi mantu bubak putra ingkang rujuk nggih saobete ulang sabar tanggal kaping 23 nggih taun Injil gawe wonten Windu Satya menika dados Pak Gadek sampun luar lan kawula anggen kula nyewaraken bubakan namung kula cekapi semanten bilih kirang sae utawi kirang leres utawi kirang sopan kirang pranani dhateng penggalih panjenengan Allah nyuwun agunging pangarsami wonten kersane Allah lan kawula manusa walaupun kita sawatah kathah pikiran lan kathah kesalahan rupi napa kemawon kula cekapi akhirul salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.